Mbok padek toh. Ana mbok ro anak kok gede anak. Ya yo kene iki anak subur kok. Rupane gede dhuwur. Ora turun aku. Ini caranya memperbaiki keturunan. Aku tak cerita yo, Mbok. Piye-piye le? Paham, Mbok. Aku jalo Jalo apa jane iki? waduh di bibit ki apa dikawinke iki. Kuwi ana buthul gedene ra umum. Dikawinke Ayah pendek tenan mak iya. Karo sabatane mesti bingung. Karo sapa, Deng? Sopo? Ngene lho, Mbok. Sing wingi udu. Sing wingi udu. Ayo no. Prawan rondo oke baik. Nek gena-genan abot rawane parandone. Ya apa calon rondo? Oke. Nah iya lah. Wis dijeleki ya. Nah tak dalek ikut. Bojone wong ra apa-apa. Ora apa-apa. Sesuk dadi rondo. Percaya won. Bahaya penting. Pending iki gur menduga-duga. Ora kudu dadi rondo ora rusak. Yuk. Mbok, Piye le? Ngomong. aku tak ngomong yo. Ya. Asimbok Piye? wonten kuluwe Terus ana telo aku tukokno asimbok aku wis gede ana calon rondo coba to takokno dole terus budi simbok pripun sampun apa, Mbok? Walah, ayo cocok to ya, iya to. Pripun, Mbok? Ora, kudu rapi sik. Piye lho? Ora cocok. Aduh simbok pandai kawinan. Aku iki mbok wis padha wedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan pengen ketemu. Ora gampang kudu bisa golek sayang Ora mungkin. Ya wis. Yang ini, Mbok. Yen mangkono, Mbok. Aku tanya nyambut yo ngono lho. golek duit kanggo nikahan. Pripun, Mbok? Kos Budi? Iya. Wah, ya. Calon rondo ya. Cocok ya, Mbok?
Sibok Ah, weteng kulo yo madang kaya. ana melo aku tukokno Ana sego golek melo. simbok aku wis gedhe Lah Zahra, ana calon rondo coba delekno doli terus ya kok iso lho ora cocok yo kene mbok rumah lho aduh simbok apa gawe aku iki mbok wis macem doa aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu lah kok iso lho piye lho terus lah enak lho ora ngono wis yen mangkono aku tak nyambut aku golek duit kanggo nikahan pripun malih mbok nggih mbok terus pundi oh ya lalu yo song yo no Sampun boleh. Ketemu itu